Alhamdulillah kula kalian panjenengan sedaya dalu punika saged kempal lan alhamdulillah kumpule awake dhewe niki ning jerone wulan sing mulya. Dan yang memuliakan tidak hanya satu dua orang, yang mengistimewakan tidak hanya satu atau dua orang. Nek cara panjenengan nalikane ulang tahun niku mungguhe jenengan istimewa ya mungguhe jenengan utawa keluargane jenengan. Nek ra ngono cara ulang tahun pernikahan utawa dina-dina atau bulan-bulan spesial anniversary apa-apa, lah niki biasane sing nganggep mulya nganggep istimewa nggih namung jenengan. Tapi bulan Muharram menika bulan sing istimewa, jos jis, ora trimo jos tok tapi jis barang. Kemutan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah. Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Inna iddatas syuhur 'indallahi isna asyara syahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Sesungguhnya bilangan bulan Hijriyah menika niku jumlahe enek 12. Ingkang sampun dipun tetepaken kalian Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi. Jadi ket mulai awale niku Muharram sampai akhire Dzulhijjah. Niku pun ditetepne kalian Gusti Allah. Jumlahe 12. Nalikane nyiptakne langit bumi niki pun didok jumlahe 12. Lah di antara 12 bulan menika minha arbaatun hurum. Wonten 4 wulan sing istimewa. Sing jos jis istimewa. Dan yang memuliakan bulan ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bulan ini tidak hanya dikatakan bulan mulia tapi juga dikatakan syahrullah. Bulane Gusti Allah. Bahkan wonten tafsiran dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi, wonten kitab Tafsir Al-Fakhri Razi. Nyapa kok diarani wulan haram? Wa maknal haram annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Kok wong kuwi atraksi ning jerone wulan sing dimulyakne Gusti Allah niku lho, ning jerone wulan haram iki atraksi. Umpamane sing duwe kebiasaan maksiat, umpamane cah nom-noman, sing biasane ngeslot, togel, gelutan, menyakiti orang lain, iki kok ora direm, gegeran, gelutan dan sebagainya, iki panggah digas ning jerone wulan niki. Lah niki ganjaran dosane niku luwih akeh daripada bulan-bulan yang lain. Dan ketika seperti halnya orang-orang perempuan kaya jenengan-jenengan maksiate kok tambah, mungkin nglakoni perkara-perkara sing ora enek manfaate, hibah ngomongne wong, nyelatu, apa neh biasane, maido, apa neh biasane, dah kuwi ngrasani dan sebagainya, kuwi kok panggah dilakoni. Annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Maka kemaksiatan itu pahala dosanya akan berlipat-lipat ganda. Tapi kok wong kuwi mang gelem nglakoni amal soleh, contone kaya wong marga urip bengi iki, kaya wong ngancar bengi iki. Bengi-bengine diuripne dingge zikir, dingge sholawat, dingge ngrungokne pengajian. Engko mulih ngono ya Cik. Salat hajat, salat tobat, sesuk ya kuwi ditertipin neh sampai bahkan enek sing poso barang. Wah niki luar biasa. Wat ta'atu fiha aktsaru sawaban. Kok wong kuwi gelem nglakoni ketaatan, maka pahalanya akan banyak sekali, berlipat-lipat ganda daripada bulan-bulan yang lain. Nggih mugi-mugi mawon dalu punika kula kalian panjenengan sedaya ditulis nglampahi amal sae. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi acara dalu punika estu-estu dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Bahkan suatu ketika
wonten sahabat niku tanglet. Wonten riwayat saking an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qol sa'altu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayul lail khairun wa ayul ashur afdal. Ya Rasulullah, dalu sing istimewa, dalu sing sae niku kapan? Kalih bulan sing sae niku kapan? Dadi sahabat niku mara-mara tanglet kalih Kanjeng Nabi. Ayul lail khairun ya Rasulullah. Ayo wa ayul ashur afdal. Terus bulan sing utama niku kapan? Jawabanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul lail jaufuhu. Saapi-apike wengi kuwi pertengahan wengi. Mulakno masyaallah kaya jenengan-jenengan nek pengen nirakati putra-putrine. Umpamane duwe anak, Bu, aku dongakno pinter. Nek ra ngono anake ya ora njaluk apa-apa tapi mbethike nurun pake. Enek sing anake mbethike nurun pake. Nek nurun mboke ora enek. Oh, ya menangi dhewe iki wong karepe dhewe. Kudu ngabang anjen karepe dhewe. Kudu ngabang kambi putih lho, sing rada lemu-lemu lho. Dah. Dadi umpamane anake mbethik. Anake mbethik iki piye? Suwukne ning Gus Idam wis. Gawa suwukne ning Gus Uda wis. Suwangoni Pak Jalib ya wis. Wis kabeh. Nggih cara piye wis. Sampai disuwukne ning omahe Margono. Wis kabeh badol kok nyuwuk. Lah iki kok bocah apa mbethik. Akhirnya tanglet. Gus niki ditirakati pripun anak kula niki? Kula niki kedah pripun? Dongakne. Dongane mbok ning anak niku ngalang-alangi dongane wali. Lah donga sing paling jis nek dingge nirakati. Kapan kita waktu melangitkan doa itu yang paling ampuh mustajabah? Jaufuhu. Khairul lail jaufuhu, pertengahan malam. Mulakno salat wengi wah sepertiga malam pertengahan malam. Masya Allah, wi luar biasa. Jangan gini rakati anak bulet, bojo bulet, wah insya Allah niku. Insya Allah mari kabeh wi. Sak sing nirakati wingko ya mari pisan. Beneh sak enek-eneke niku mengke. Terus wa afdhalul ashur sahrullahil ladzi tad'unahul muharram. Lah bulan sing paling utama dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wulan sing kok jenengi bulan Muharram. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Api-apike wengi pertengahan, api-apike bulan utawa utama-utamane bulan niki bulan Muharram. Lah alhamdulillah tahun niki ae dhewe bulan Muharram iso kumpul-kumpul ngeten niki masyaallah. Mugi-mugi sinten mawon ingkang gadah hajat dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Sing duwe kepinginan, cita-cita, himmah, semoga berkah perkumpulan pengajian malam hari ini diijabah diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Terus wulan niki kok wulan istimewa niku napa? Nek wong Jawa kan nek ngarani wulan Muharram wulan Suro. Niku sing dijikuk saka tanggal 10 Muharram. 10 Muharram niku kan Yaumu Asyura niku. Dina Asyura. 10 Asyara. Lah mulakno wong-wong niku nek ngarani Muharram niku bulan Suro krana pancen rata-rata banyak peristiwa-peristiwa yang istimewa ning jerone wulan Suro niku. Dina Suro ning jerone wulan Muharram niku banyak peristiwa-peristiwa istimewa. Salah setunggalipun mbahe awake dhewe kabeh, mbahe awake dhewe sinten, Bu? Mbah Adam. Nate panggih jenengan kok kenal? Wah dereng padha berarti. Heeh, tahu krungu tahu diterangne gurune nggih. Mbah Adam niku rumiyin di dukne pertama wonten pundi? Surga. Ora duwe kanca, dikeki kanca, jenenge Ibu Hawa. Ning mari kuwi wis dibisiki barang-barang wong wedok nek njaluk ya ora kena dipekak. Ya ora? Kuwi ket biyen wong wedok ngono iki ora kena dipekake ket biyen ket jamane Mbah Adam iki lho. Mbah Adam iki jane wis lega. Wong wis diomongi Gusti Allah, "Kowe butuh apa tak cukupi?" Dam, ikdam.
Kowe butuh apa cukupi damadam. Butuh kanca Gusti, wis langsung tekani Ibu Hawa pleng. Tapi sitok pesen kowe nyedeki bulah kuldi iki ora oleh. Lah Mbah Nabi Adam ya wis kuat. Nah, akhirnya ya sing dibisiki iblis bojone kuwi ya wis kaya jenengan njauk gelang ngono kae lho. Duit gabah barang kok dol ngono kae lho. Ngowengkel akhirnya bojone tandur neh ngoyo. Iku do ngabang apa gak tersangkane. Linggo ning ndi ngono aku ya paham kok wonge. Lah nggih, wis wong wedok ya wis modele ngono kuwi ket mbiyen. Akhire tenan wis Nabi Adam wis ora telaten diunduh tenan. Barang diunduh didukne wonten donya. Dukne wonten donya dihukum karo Gusti Allah. Wis diomongi ra kenek wis akhire mudhuk ning donya. Akhire dadine wis kaya awake dhewe gales-gales ngene iki. Irunge mlesek ngene iki. Ndak wis, tapi yo panggah disyukuri yo panggah nikmat to, iya to? Oh, sujakno dadekne menungso daripada liyane menungso. Ya tambah mumet neh ya to. Dadekne bebek ngono ya wis mek gur kipu wae karo teleke ngono ya malah repot. Dadi menungso kan penak iso ngopi sembarang kalir nggih to. Dadekne pitik horen jenengan mek ngendhok kae ngono. Tapi yo lumayan kok nek jenengan sing ngendhok ya sedina ping 3 kok. Malah teko ngomong nih pitik iki piye. Pun lanjut. Akhirnya didukne ning donya. Lah wonten riwayat ingkang dawaken selama perjalanannya Mbah Nabi Adam niku wau mencari Ibu Hawa dan sebagainya. Wonten riwayat dawaken Nabi Adam niku sujud jaluk ngapura ning Gusti Allah wonten sing matur 40 hari, wonten sing matur beberapa hari. Lah niku Nabi Adam nek ngapura Gusti Allah niku ya dina Asyura ning jerone wulan Muharram 10 niki lho, 10 Muharram niki lho. 10 Muharram niku banyak peristiwa-peristiwa luar biasa. Di ngapurane Mbah Nabi Adam niku ya ning 10 Muharram. Akhirnya terus Mbah Nabi Adam niku langsung njaluk ngapura ning Gusti Allah, maca istighfar, Rabbana dzulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Niki terus karo sujud njaluk ngapura. Terus sing kula angen-angeni ya niku lho sing kula angen-angen. Yen tau ngangen-ngangen ora? Niki sadurunge ngomongne sujude Nabi Adam. Mbah Nabi Adam ning surga nglakoni dosa, nglakoni kesalahan mek setunggal lho niku wau. Mangan buah kuldi ya. Mari kuwi karo Gusti Allah ditokne ning surga. Lah awake dhewe iki lho nglakoni salah enek pira? Melek mlebu surga. Piye kira-kira? Masuk akal awake dhewe. Mbah Nabi Adam kuwi nglakoni kesalahan kan sitok. Mangan buah kuldi, ya toh? Dihukum. Lah awake dhewe pengen mlebu surga nglakoni salah ping pira wisan? Sedina iki mang lho ora kena diitung wisan awake dhewe. Mangan apa awake dhewe ora trimo mangan buah kuldi. Ya cara sing urip awake dhewe ora trimo kuldi wong awake dhewe kancane dipangan kok. Lah. Sing mangan kancane wonge teko. Keplok-keplok iki piye to malahan? Aku budrek karo jamaah Pak Alif iki piye to. Lah niku akhire 40 dina sujud terus Mbah Nabi Adam. Rabbana dzulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna kunanna minal khosirin. Terus jaluk ngapura ning Gusti Allah. Akhire disepuro 10 Muharram 10 wulan sura nek bahasane panjenengan. Tanggal 10 menika lho. Terus mantun niku enten peristiwane malih. Mbah Nabi Yunus dipangan iwak loh. Wis dipangan iwak paus. Niki mengalami enek pirang-pirang dina niku wakila enek sing matur enek 3 hari. Mulakno wakila ada yang menyatakan beberapa hari. Bahkan wonten ingkang dawuh Nabi Yunus menika mengalami 3 kegelapan. Dzulumatun salas. Petenge ning jero, peteng iwak, petenge wengi dan sebagainya. Wis peteng dedet ning kono wis ora iso nyapu-nyapu. Akhire
Donga njaluk ngapura ning Gusti Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Lah niku metune Nabi Yunus dilepeh niku lho, dilepeh karo iwak niku lho. Sujane ya ora dikremus karo iwake. Cara dikremus ya selesai, kepiar paling. Sujane mek dilek tok ngoten lho, akhire metu ya mukok ngono paling iwake langsung maules kengser, asam lambung, krana dibacakne kuwi langsung akhire urip neh. Terus slamete Nabi Ibrahim saka Raja Namrud niki ya wakila 10 Muharram. Terus slamete Nabi Musa saka Raja Fir'aun niku ya wakila 10 Muharram. Mulakno salah satu kesunahan untuk menghormati bulan yang dimuliakan oleh Allah niki, salah satu yang dianjurkan niku poso tanggal 10 bulan Muharram, poso Asyura niku. Ning gen beda karo wong Yahudi, awake dhewe nek iso tanggal 9 ya poso. Kanjeng Nabi sakderenge seda dawuh, aku sok 9 karo 10. Nalikane sahabat tanglet, ya Rasulullah nek jenengan siam wonten wulan niku berarti jenengan sami kali tiyang Yahudi. Tiyang Yahudi niku nggih poso tanggal 10. Wis sesuk aku nek jek urip 9-10 aku poso. Dadi 9 niku untuk pembeda. Lah insyaallah uang niku nek gelem poso Asyura tanggal 10 bulan Muharram, dosa-dosa sing wis dilakoni bakal di ngapura Gusti Allah. Mugi-mugi awake dhewe kabeh niku iso nglakoni poso. Pama ora iso poso, muhasabah, introspeksi diri. Ngaca, aku ki dosaku akeh, ya Allah, wis ora usah kaken polah. Ora usah kaken polah, ora usah kaken atraksi. Perbanyak membaca istighfar, njaluk ngapura ning Gusti Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man soma yauman min ashurillahil hurum kana lahu bikulli yaumin salasuna yauman. Sapa wonge sing poso sedina ning jerone wulan Muharram, wong kuwi mang padha karo poso 30 dina. Ganjarane kados ngoten niku lho. Terus nek jenengan gelem poso berurutan 3 dina, man soma salasata ayyamin min syahri haram, min syahri haramil khamis wal jum'ah wa sabti, kataballahu lahu bikulli yaumin ibadatatis imiati amin. Jangan gelem poso Kemis, Jumat, Setu. Iki poso Kemis, Jumat, Setu ning jerone wulan Muharram. 3 dina gelem poso. Maka setiap 1 harinya pahalane niku padha karo ngibadah 900 tahun. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Mulane jane iman-iman nek ra poso ngono iman-iman jane. Poso ya karo nyaur utang mboten napa-napa. Kan poso ndik wingi Ramadan ndik wingi utange jenengan kuwathah to. Wong titik-titik panggah M ae ngono. Sing tukang M wonge teko. Heeh. Terus nek amaliyah malih napa Gus? Kuwatah poso. Wonten kitab Kanzun Najah niku dipun Kanzun Najah wasurur fi adiyati tasrahus sudur. Niku wonten 12. Wonten 12 poso, salat, nyambung silaturahim, ziarah teng tiang alim, ngendangi wong loro, celaan. Niku salah satu amaliyah Muharram. Terus mari kuwi ngusap sirahe bocah yatim. Mulakno cah yatim biasane santunan to wulan Muharram niku santunan. Terus mari kuwi sedekah, berbagi, adus. Sesuk tanggal 10 niku adus. Terus mari kuwi nambahi nafkahe bojone tanggal 10 niku nafkahe bojone jenengan tambahi. Ah mau arep langsung mrenges kabeh iki. Ngerti nafkah ae. Heeh, wong wedok wis ngene pokoke urusan nafkah mbuh kuwi lahir mbuh kuwi batin ya nrenges ngono kuwi. Lho kuwi ditambahi tenan. Ganjarane akeh banget. Terus nek ra ngono ngethoki kuku, aja mek diingu ngono kuwi terus akhire nggih cawik nyepres kabeh. Terus nek ra ngono maca surat Al-Ikhlas ping 1000. Lah kuwi ya jis kuwi. Amaliyae wulan Muharram ngoten niku. Pun niku sekilas tentang Muharram.
Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya saged nglampahi amal soleh wonten nglebete wulan Muharram. Terus muga-muga ora mek trimakno menangi Muharram taun niki, muga-muga Muharram taun sesuk awake dhewe ya menangi. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Dalu punika kula suweneng banget bungah. Wonten Marga Urip menika didirikan yayasan yang luar biasa. Apik ora trimakno bangunane, tapi kula tingali guru-gurune wau nggih semangat, srawagaman kabeh semangat karo muridé ya guwati. Wali santrine ya sampai kompak, urung Agustus ngono ya wis merah putih. Jan istimewa, melok seneng kula. Bahkan enek RA+ Baitul Hikmah, wis RA mari kuwi di bawah naungan yayasan Islam yang luar biasa. Maksudnya ya sekolah tapi agamane ora ketinggalan. Lah niki penting banget. Mari kuwi enek MI, mulane nek diterusne mbok MTS, mbok SMA apa MA niki nggih istimewa. Istimewa saestu. Lho niki penting banget untuk meningkatkan sumber daya manusia yang baik, generasi penerus bangsa yang baik, yang berakhlakul karimah. Niki sing paling penting kudu dibarengi karo pendidikan agama. Karena apa? Masa emas anak kecil ini tidak akan terulang kembali. Masa emas, masa produktif anak kecil ini tidak akan terulang kembali. Kok enek wong tua mari kuwi halah sekolah ning ndi padha wae. Ngaji orang ngaji padha wae penting urip. Lah niki bahaya. Uang niku nek agamane sae, syukur-syukur kok dilalah ditakdir dadi wong alim. Niku istimewa. Istimewa. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Fadlul alim 'alal abid." Keutamaan orang yang berilmu dengan orang yang ahli ibadah. Kafadli 'ala adnakum. Kaya posisiku Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi, dengan posisinya para sahabat yang derajatnya paling rendah. Jarake adohe kaya ngoten niku. Mugi-mugi putra-putri wayah panjenengan ingkang sekolah teng mriki dados piyantun ingkang alim sedaya. Marem saestu kula. Kraten napa? Jenengan niku kula yakin rizki yang lain nek ngomongne kaya pangan, rizki sing dijatah ngoten niku rata-rata mesti duwe lah. Sing bedane niku mek gur akeh karo ora ngono tok. Iya ta? Iki paling enek si A iki akeh, si A iki titik, si A iki cukupan, wis mek ngono tok. Tapi rizki sing angel digoleki niku ya ngene iku lho. Duwe anak sing soleh. Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi niku nate ndawaken. Ar-rizqu arba'u darajatin. Rizki niku terbagi menjadi 4 tingkatan. Yang pertama adalah almal. Almalu huwa adna darajati rizki. Bondo niku rizki sing paling ndek dhewe. Lah kadang awake dhewe niku lali mikirne sekolahe anak sing kualitas niku lali. Mek fokus nguber bondo. Padahal nek jenengan ngerti pembagiane bondo niku, bondo utawa rizki dhuwit niku wau, niku enek sing wis pancen jatahe, enek sing pancen wis dijamin Gusti Allah dan sebagainya. Lah jenengan niku kudune ya wis penting mergawe ngono ae, enggak perlu diuber nemen-nemen. Lha ya mesti Gus jenengan apa-apa saiki wis teko dhewe. Lho mboten. Nek pancen rung jatahe, arep dipluwayoni kaya apa ya malah ngedoh. Nggih saestu arep kesel kaya apa, tapi nek wis jatahe wis kaya Pak Jalip ngene lho, mek grum blonyoi weteng ngene wis cair dhewe. Sing paling cair po enak nyambut gawe dodol es, payu ora payu panggah cair lah kuwi penak neh. Wis balik ning ngaji, malah ra ngaji engko. Ar-rizqu arba'a, almalu adna. Yang pertama adalah almal. Huwa adna darajati rizki, rizki sing paling ndek. Lho Gus, napa kok bondo niku mlebu rizki sing paling ndek napa? Kranten nyuwun sewu, yo dipikir bareng-bareng. Saiki sapa wong sing ra duwe bondo? Rata-rata duwe. Sing bedakne mek gur titik karo akeh.
Bahkan nyun sewu, wong ra ibadah lho duwe bondo. Leres napa mboten? Kok wong ra ibadah kafir lho duwe bondo, bahkan biasanya luwih akeh daripada dhewe. Ya ora? Mulane nek ngomongne bondo rata ora kok kula sok-sokan rata. Mulane dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi, dawuhipun tiyantun ingkang alim, tiyantun ingkang sholih, masyhur kesolihannya niku bondo niku adna darajati rizki, rizki sing paling ndek. Nomor loro napa? Wal afiyah wa a'la darajati rizki, kesehatan. Sehat niku rizki sing luhur. Krana uang duwe dhuwit tapi nek ra sehat niki ora iso nikmat. Arep mangan sate darah tinggi. Ngombe gula diabetes. Ra ngono neh nyapo. Ketoke ganteng apa piye ngono kolesterol subuh ra iso ngadeg. Apa diabetes apa nyapo ngono ya to. Wis pokoke kan ra penak to. Nek apa wi jenenge ora sehat. Sehat niku penting, tapi sing ahli ora masalah sehat ben ora iso menikmati bondone mboten. As-sihah limanittaqa khairun minal hina. Kesehatan bagi orang yang bertakwa itu lebih baik daripada kekayaan. Niku dalile sing ahli. Tiang niku nek sehat ngibadahe malah kualitas. Lah, ora kabeh ya anu wong niku iso sehat niku ora kabeh. Sehat niku ya kudu dipertahane. Mulane jenengan ya kudu njaga kesehatane panjenengan. Hak terhadap dirinya sendiri niku kudu dijaga. Terus sing nomor 3 dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli napa? Wa sholahul abna wa afdhalur rizki. Nah niki lho, sak dure bondo, sak dure kesehatan ternyata sholahul abna. Piye carane jenengan duwe anak sing soleh. Lah carane anake gen soleh pripun? Kecilik sekolah no sing agamane ora ditinggal, syukur-syukur dimaksimal nih. Yes kaya mriki RA plus Baitul Hikmah terakreditasi kayak wisan. Lah niki marga urip ngancar. Lah niku solusine gen jenengan duwe surahul abna afdhalur rizki, rizki sing paling utama. Lho Gus kok saged anak sing soleh niku mlebu afdhalur rizki napa? Rizki sing paling utama. Napa kok saged ngoten niku? Ora kabeh wong. Nyun sewu sakniki bapak ibuke soleh, pinter, apa mesti anake iki mang ya pinter? Urung karuan to? Anake wong sugih apa mesti soleh? Urung mesti to? Kadang sing sowan ngene mah, wah wong ndawe ngono anake kadang kena coba sing narkoba, sing apa kan ngono. Biasane malah anake wong ra duwe biasa ngono dilalah ya enek sing ngono. Enek anake wong duwe tibakne ya pinter, tibakne ya soleh ya enek. Intine golek anak sing soleh niku angel, leres napa mboten? Angel. Lah mulakno kejik cilik ngeten niki diupayakne. Karena masa kecil, masa keemasan otak itu lagi nyandak-nyandake, ini tidak akan terulang kembali. Apa enek uang wis sepuh kaya jenengan iso balik cilik ngono ya apa enek? Gek nek cah cilik iki nek diwarai ilmu agama gampang nyantol. Al ilmu fis sighar kan naksi alal hajar. Ilmu yang ditanamkan ketika masih kecil ini bagaikan ukiran di atas batu. Kaya jenengan ngukir ning prasasti ngono kae lho. Tapi nek ilmu diukir ning wong tuwek-tuwek setengah expired kados panjenengan niki saiki diomongi ora usah ngenteni sesuk-isuk. Engko teko ngomah lho ditakoni, Gus emang ngaji ngomongne apa? Pokoke apik. Ya ora? Tapi nek cah cilik-cilik diwarai donga mlebu jeding, diwarai akhlak, marep mangan, donga arep turu, hafal terus. Bahkan kadang anaknya hafal, mboke ra hafal. Lho iya ora? Terbukti napa mboten? Lah mulane iki solusine wong marga urip ya iki. MA. Kok apa mang? MIRA. Niki solusi. Pun wis ndang sing rung duwe anak ndang mulih gawe. Sesuk-esuk sekolah nirine kabeh. Nggih to Pak Ji? Dia ngoten solusi ya. Gas. Ndang dilus-lus
sing lanang kon tuku sarung Gus Idam series wis isuk meteng kuwi. Dudu omongi wis dijapani kok. Takono Pak Jalib ora percaya. Lho. Bahkan nek jenengan niku ora duwe ilmu, anake jenengan niku ora duwe ilmu bahaya banget, bahaya banget. Lah Gus, tak terusne sing emang Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi. Wau sing jangan sebutne 3. Nomor sekawan napa? Waridho Rabbil Alamin huwa tamamur rizki. Ridhone Gusti Allah sing mengirani wong alam kabeh kuwi rizki sing sampur. No, carane golek ridhone Gusti Allah piye? Ya kudu duwe ilmu. Amale niku wau gen ilmiah. Wong nek bar kuwi ra duwe ilmu ya wis mek mbregudul ae. Mlaku sak mlaku ora enek ilmune. Akhire ya ora barokahi kadang. Bahkan menurutnya benar tapi ternyata tidak benar menurut agama. Ternyata tidak benar menurut syariat. Tapi nek wis dipundhaseni ilmu, insyaallah mlaku sak mlaku malih dingilmoni, amal ini ku malih ilmiah, perjalanan hidupnya akan mudah mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya ingkang sekolah teng mriki ilmune manfaat barokah. Dados piantun ingkang sholih sholihah. Jenengan sedaya jamaah ingkang rawuh mugi-mugi putra-putrine minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Jenengan sedaya niki kula tangleti, pengin napa ora duwe anak sing mulya diunggahne derajate karo Gusti Allah. Pengin napa mboten putra-putrine panjenengan luwih mulya daripada panjenengan. Maksudnya ya mulya ngibadahi kedekatannya dengan Allah. Mulya sembarang kalire. Pengen toh? Terus kula tangleti, jenengan pengen napa mboten duwe keturunan, keturunane panjenengan iku wau nek dinasehati penak. Atine lembut, alus pengen toh? Oke, top. Terus pengen ora duwe keturunan keturunane niku wau dilalah ya duwe sifat welas asih karo wong, mari ku ya ditresnani wong akeh. Pengen apa mboten? Dadi derajate gendungane Gusti Allah tak takoni pengen. Anake diomongi gen manut, diomongi ora malah nyuwuk. Niku tibakno ya pengen. Anake gen ditresnani wong akeh ya nek jenengan pengen roh resepe niku kabeh terkumpul nalikane keturunane panjenengan duwe ngilmu. Lho Gus, kok saged? Pripun niku? Napa niku akal-akalane panjenengan? Mboten. Wonten kitab Minhajul Muta'alim. Karyanipun Al-Imam Al-Ghazali niku dipun jelasaken. Qolal hukama, wonten ulama ingkang ahli hikmah niku jelasaken al ilmu salah satu ahrufin. Ilmu menika cara ditulis hurufe niku enten 3, ain, lam, mim. Sakniki ngain riyen nggih. Fastiqul aini minal iliyin. Jadi tercetaknya huruf ain ini dari kata iliyin yang artinya tempat yang tinggi, kedudukan yang tinggi. Artosipun barokahipun huruf ain dari lafadz ilmu teng mriku niki iso nyebabi wong sing duwe ilmu niki wau gampang entuk kedudukan sing dhuwur, diunggahne derajate karo Gusti Allah. Tapi bukti realitanya memang jelas. Saiki wong sing duwe ilmu karo ora ngoten ya pancen kajene siji, leres napa mboten? Cara ngibadahi wong sing duwe ilmu karo ora khusuke ya luwih khusuk sing duwe ilmu. Cara ngomongne pintere makarya, pintere obah dan sebagainya, pinter ceker dan sebagainya. Niki ya panggah sing duwe ilmu, leres napa mboten? Nah, dan niki ternyata wonten landasane sejalan dengan yang disampaikan oleh Allah wonten surat Al-Mujadalah sing sering diterangne guru-guru RA karo MI.
Yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala akan meninggikan derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu beberapa derajat. Wong ini imane konsisten, kondusif di dalam hatinya dan kemudian ilmunya terus bertambah, karo Gusti Allah diunggahne derajate beberapa derajat. Lah mulakno nek pengen jenengan anake duwe ilmu, sekolahno sing tepak. Bene Pak mboke goblok bene wis kadung piye neh. Nek iso anake aja leresno mboten. Pak mboke ora patek ngerti ali bengkong. Gitu. Maca Quran lancar. Nek pas bareng-bareng yasinan. Maca dhewe ya gratulan, lah wong selawatan nek bareng karo badol ya bener. Ning kon muni dhewe ngono ya wis ruwontolen. Kon salat nariyah mlowetik ning tibil kulub. Kon tibil kulub mowetik ning salat ashil. Halah wong al-kafirun gayane ngimami surat al-kafirun moro-moro panggah kul ya ayyuhal kafirun. La abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma'budu. Apa ya teruse? Iya ora. Moro-moro guwanti balik alah gregeten panggah al-ikhlas e. Padahal kadung ngimami moro tuane gua ya jawane atraksi. Butuh validasi, tibakno amsong. Akhire layamutu walayahya. Wis ora bermutu ngentekne biaya. Ngilmu ternyata fastiqul aini minal ilin. Dadekne wong sing duwe ilmu fal ainu yajur sahibahu ilal ilin, menjadikan orang yang memiliki ilmu memiliki kedudukan yang tinggi. Lah ra usah angel-angel, wong Gus Ikdam ngene iki lho ya biasa-biasa ae. Ya ora pinter-pinter nemen, nek pinter wis dadi presiden kaya Pak Prabowo. Ya ora. Nek pinter wis dadi imam besar Masjidil Haram kono. Wong ora pinter-pinter nemen wis mek tau mondok, dilalah raine ya rada pantes ngono tok. Sak srit ngoten nggih to Pak Haji. Nggih. Ya nek dibanding Margono ya 2-11 lah. Ora 11-12. Iya banding nih badol ngono ya 15-6 lah. Umpamane lho ya sak street. Iya yang ganteng Margono maksudnya engko Margono nesu. Wis gering-gering mah dilokne. Nggo ganteng lho Margono niku. Manis kaya gulali. Mulakno kula nyang pengen ngemut ya. Wis lanjut ya. Dadekne wong sing duwe ilmu niki mang malih memiliki kedudukan yang tinggi. Jenengan aja terkecoh karo bocah cilik sing dijak nyambut gawe golek dhuwit wis pinter. Beh anak kula niku mboten usah ngaji Gus, mboten usah madrasah, mboten usah teng yayasan, mboten usah diniyah. Anak kula niku kadung pinter kula jak ning sawah niku Gus, masyaallah Gus. Kula niku jek angop-angop anak kula niku nandur wis pinter. Lombok wine Pak Yono kelut niku lho. Iya. Kula niki cek mili niku wis ngencepne wis tukul niku wis pinter anak kula niku. Nek niku kula ngajekne niku kula diniyahne sing ngewangi kula nyambut gawe sinten. Lho. Jenengan aja ngono. Dawuhipun sahabat Ali bin Abi Thalib, al ilmu khairun minal mal. Ilmu niku luwih apik daripada bondo. Al ilmu yahrusuk wal malu anta tahrusuk. Ilmu niku njaga panjenengan, tapi nek bondo jenengan sing jaga, paham? Tak baleni ya. Ilmu niku njaga sing duwe ngil, tapi nek bondo niku sing duwe bondo malih contoh jenengan lingguh ning kene, kelingan. Aduh HP ku mang kairi ning ngarepan gek kemang lawange urung tak kunci apa piye. Wis kelingan montor ngono lho. Aduh iki aku ngaji ning kene montorku mang ning ngarepan. Jek kaya tanggaku rada ngragas. Saneke parkire pindah ae. Wong pemeane kadang ya ilang kabeh. Jeroan papat lho dintasi arek siji. Lah iki terus piye ya to? Ade kepikiran to nek arep bondo. HP ngene iki lho moro-moro ning tas ora enek lho jenengan ngene iki kok gegem to HP-mu iki. Gegem terus bondo. Tapi nek ilmu njaga panjenengan dan niku kula ngalami.
Pas aku ning Korea karo sapa kae? Danu. Korea ning karo Danu arep jebor. Jepang kae ya karo Danu kuwi. Nek duwe ilmu ngono, ilmu njaga. Umpane arep mangan. Alarme malih muni. Boh, iki kira-kira daging apa ya iki ning negara kene. Terus saiki mlebu jeding. Lho jenengan nek ning luar negeri, jeding ora kaya nek Gus Huda ngene iki enek sowere cos ngene. Wong jenengan kadang nggih sowere bingung kok. Luar negeri apa nek ciduk renek. Giaring. Beh, lah iki kadung ning jeding kok Pak Haji Alip. Masalah. Lah iki ora enek sowere iki terus piye iki? Beh iki piye mek tisu tok lho. Tapi duwe ilmu ning pondok tau diwarai diniyah, tau diwarai istinja, piye carane. Lho, jogake dhewe to. Mangan yo ngono kuwi. Iki halal apa ora, halal apa haram. Sing ra duwe ilmu yo ngruwagas ae disikat ae. Wong kadang bojone kancane yo dipangan kok. Lah. Mbok malah keplok-keplok kudung coklat iki piye neh, budrek aku ya. Ngelok grupe sapa to iki jane. Niku lho. Wong kuwi nek duwe ilmu niku malih njaga awake dhewe niku lho. Contone ngoten niku, awake dhewe bingung nyapa ilmu muni. Wah tanduran elek, wah aku mbiyen ning diniyah tau maca kitab ngene, iki kenek dingge mageri kandang, mageri nganu wis wacane ayat kursi, wacane likhom satun mubengi ngiri. Ngilmu muni nggih napa mboten? Wah iki anak pengen metu angel, wah suwe piye? Wes ilmu metu neh. Nyuwuk iso ngatasi. Lah ngoten niku. Bojone meteng, anake generan ron pake karo mboke piye? Wes wacane dungane Nabi Ibrahim, Robbi habli minas sholihin, Robbi habli minas sholihin. Amit-amit jabang bayi generan ron pake polane. Wes ilmu metu neh to ya to. Ora duwe ilmu ya mek bingung ae. Leresno mboten? Lah niku mulakno barokah huruf ain dari lafaz ilmu, maka anak atau orang yang memiliki ilmu akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan firman Allah, yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Pun ain teko kono. Nomor loro hurufe napa? Lam. Hurufe lam. Wallamu minal lutfi. Lam teng mriku wonten kitab Minhajul Muta'alim dipun terangaken lam teng mriku dari kata al-lutfi yang artinya kelembutan. Mulakno nek pengen duwe anak sing diomongi penak, dipenging ora nesu, diomongi ora maneni, pengen mboten? Duwe ilmu. Wallamu minal lutfi taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah, menjadikan orang yang memiliki ilmu hatinya lembut dunia akhirat. Mulane bocah mulih diniyah mulih mondok ngene malih beda panggan karo sing ra duwe ngilmu. Kula riyen sadurunge ngaji, sadurunge diniyah, agamane wis penting mek guru ketonan ngono ae. Ya beda ben mulih ya ngomak ngamuk ngono. Ning barang wis ngaji isin sing kok dalile wedi kualat. Malih kelingan birrul waliden, malih kelingan ridho Allah fi ridho waliden. Wah ridhone Gusti Allah ana ridhone wong tuwa. Wis liyane nyawang wong tuwa karo nangis ora enek. Atine malih mulane solusi niki. Jenengan rasa bingung-bingung wong marga urip nyapa saiki mari bayi baru bingung engko piye ya wis sekolahna sing apik. Cedhekno wong saleh, cedhekne wong alim, selesai. Ngono, mari kuwi karek mulih gawe neh. Nah, karena napa? Dawe Imam Ghazali, thamratul ilmi khosyatullah wa riqqatul qalbi. Buahe ilmu niku wedi karo Gusti Allah, wa riqqatul qalbi, dan hatinya niku tambah lembut. Kok enek wong ngaku ilmune tambah, man isdada ilman walam yasdad riqatan fa innahu yataba'adu minallah. Sapa wong sing ngaku ilmune bertambah tapi kelembutan hatinya tidak bertambah. Ngaku ilmune tambah tapi tambah kejem. Mulane ora enek ceritane kaya sing isu-isu saiki nek wong iki barno ilmune dhuwur tenan ora enek.
barno atraksi kaya sing enek-enek ning saiki iki lho isu-isu ini lho. Pondok cabul apa-apa ngene lha kuwi mondoke ning ndi kan ora niku kan wong ora ngaji ora pondokan berkedok pondok lah niku. Nek wong ilmune tambah tenan iki tambah lembut atine. Ora mentolo nyang anake wong apa neh malah sampe digarap barang niku ya. Karena uang niku nek ngaku tambah ilmune tapi kok ora tambah kelembutane, sejatinya dia itu semakin jauh kepada Allah. Ah, mulane pengen lembut atine golekno ilmu anake panjenengan. Terus sing terakhir mim wal mimu minal mulki. Mim teng mriku dari kata al mulk taj'aluhu malikan alal khalqi. Menjadikan orang yang memiliki ilmu niki malih dadi kaya rajane para makhluk. Raja di atas para makhluk. Mulakno wong niku nek duwe ilmu wibawane ku malih metu, yonine malih metu. Dadekne wong-wong liya niku malah tambah ngajeni. Mugi-mugi anak turune ake dhewe dados piyantun ingkang ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Quran. Amin Allahumma amin. Sallallahu. Flash HP ini jajal dimpakne. Flash HP ini. Sallallahu. Sampai wingking mriko cobi flash HP ini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, Masya Allah, luar biasa, ngancar beriman. Wali santri berarti wali santri RA nopo MI nih? Ya RAMI, sing kudu ngabang putih nih. Wali murid sing biasane teng ST rutinan sinten nih? Sret, ngoten niku nek wong mriki ning biasane numpak odong-odong nggih. Napa? Napa Bu? Jemur jenenge. Wah sepur. Sepur. Ya, loh nek niki mosok wali murid jenengan Bu. Sing winginge kudu ngabang. Guru. Wah putune. Lah kok melok-melok nggih klambi abang putih. Wong nyemarakne, wong nggih, ya wis sak sire lah. Anjene yo wong wedok. Apa nek wis sepuh ya ngono kuwi. Ora kena diwaca. Ndi iki sing diceluk penake? Ndi? Nek sing ning sor kambil nek banner ijo niku rombongan ngendi? Sik rombongan ijo niku, Jamaah ibu-ibu tahlil. Jajal kaisik engko gek wali murid iki. Iki apa iki? Sebagai apa iki? Pondok mriki. Nabawi pundi? Sidorejo. Tulis kriya. Nyapa aku malih watuk barang ini. Adem gak hawane ya? Adem Pak Yono, kok iso malih watuk barang ini nek atraksi apa nek. Tapi yo akeh lho barang flash dimpakne mangke tok akeh wong iki. Berarti yo full lho, niki mriko full. Wes tinyel yo ngancari. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah jamaah sor kambil. Jadi nek ning pondok enek sor singon iki sor kambil. Namine sinten jenengan? Bu Marwin dari Ploso Klaten Petung Kombo. Bu Marwin. Ya. Petung Kombo iki pundi to Pak Ji Alif? Desa Sepawon.
Wong andhape kelut. Nggih. Bu Marwin nggih. Nggih, Bu Marwin. Tiang pinten niku grup tahlile jenengan niku? Tiang 3 Gus. Nitih napa? Cetul. Wah, Pick up. 30 pick up sedeng. 2. Bidal maghrib. Bida jam 4. Wah. Lah wong cedhek mriki lho kok budal jam 4 nyapa? Matoki ngen. Wong niki wau ya wis dipathoki ya. Nggih. Lah jenengan kudu ngabang mathok iket kapan niki? Diingi. Wah. Piye to ning kene iki tibane ya usum pathokan nih. Bu Marwin, Dalam. jenengan nggih nate teng pondok mrika. Nate. Nite Pinten ping 11. nite pick up ngian. Boten kalih kekasih kula. Kekasih Nggih. Nite sepeda motor kalih ngwamplok kekasih ngetapel kula. ngoten. Nggih no. Jenengan ngwamplok ngeten. Jenengan putrane pinten lho Bu Marwin? Kalih. Kalih anake ditinggal ning omah harus kalih kekasih ning Sorsingon. Boten yoga kula teng pondok sedaya. Wah istimewa. Berarti ya cocok karo ngajine iki mang ya to. Nggih. Jenengan nggih pondokan. Boten. Bojone Boten. Nggih mondok teng Kalimantan riyen, Sumatera. mondok napa Sumatera. kerja? Sumatera riyen pas tase Joko. Nek jenengan mboten pondokan. Boten. Terus mari kuwi kok pengin mondokne anaki napa motivasine jenengan? Nganu yogane niku nganu napa niku? Puwengin terus kula semangati ngoten mawon. Alhamdulillah. Dadi ning omah jenengan mek wong loro karo kekasih. Nggih. Endel. Wah, giling terus no wian. Bu Marwin, niku jamaah tahlil niku ket pirang wulan niku, pirang tahun niku. Pun duangu Gus. Pun puluhan tahun niki. Puluhan tahun. Nggih. 1 minggu sekali. Anjang sana. Nggih, setiap rumah. Niku ya ST nyel kabeh niku. Nggih, ST nyel. Masya Allah, luar biasa. Motivasine saking jenengan. Apa motivasinya aku? Tapi nggih istimewa lah. Lah niku baru kayak akhirnya padahal Bu Marwin ora pondokan, anaknya malah njaluk mondok kabeh. Malah anaknya to sing njaluk. Nggih. Luar biasa. Ya Allah, ket usia pinten anake jenengan mondok niku? Ket SD, sedaya ket SD, lulus SD nganu napa niku nedhi pondok sedaya. Kok ya bejo men. Nggih. Lah niki wau alumni mriki nggih kathah sing bareng mondok wau dicethukne Gus Huda kalih kula. Anake mondok enten sing teng Ploso, enten sing teng Lirboyo, masyaallah luar biasa. Karena wis kadung kena ngilmu iki malih demen neh. Pengen tantuk. Ngoten. Kula riyen cara ning omah abah kula mboten gerah ngoten ya jek kruwasan ning pondok. Krana ae dhewe iki tambah ngerti ngono tambah ngrasa goblok ora kok tambah ngrasa pinter. Wong ngaji ngoten niku. Malah pengen roh neh. Alhamdulillah, masyaallah mugi-mugi putrane jenengan hasil Bu Marwin. Nggih. Jenengan sakniki kula kan nganu kontak nek kon tahlil iku suwen. Jamaah tahlil. Sholawat asghil lambi ijo-ijo no. Sing piye wi dhisik-dhisikane karo takon. Tak kanjane sholawat asghil cobi. Lho biasane mesti hafal to. Muslimat to jenengan? Sholawat sing pripun to, Gus? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashili dhalimin. Niki lho. Piye? Ya niku kon ngewangi kancane jenengan sing nyekel banner kaya kampanye iya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ardisni Iya, besar.
bidzalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ni zalimin bi zalimin bainin salimin ya Allah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. keduren jenengan nadane. Apa ora pengen ngentut kuwi, Mang? Beh aku malih watuk aku. Niki enten saking CV Sri Rejeki kalih BKN Benih Kelut Nusantara. Kalih Gus. Buah Kencana. Kula badhe matur. Mboten pareng. Iya iya piye. Nganu berkahnipun kula tumut ST kaping 11 niku yoga kula sakniki dapat nganu napa niku sakniki diangkat dados guru. Duh, teng pondoke. Nggih. Lah cek cilik kok wis dadi guru to? Nganu napa niku? Umur piro putrane jenengan? Sing bajeng Gus 11 tahun opunan. Mondok pun 11 tahun yoga. Wah ning pondoke wis 11 tahun. Nggih. Wah tak kira umure 11. Mboten. Terus akhirnya diangkat jadi guru, Nggih. pengurus, Nggih. mulang. Nggih mucal ngoten. Niku berkahe ngaji ning ST. Nggih. Lah niku ngajine jenengan istiqomah sampai ping 40 ngono piye entuk ninge wingko. Nggih. Lanang napa wedok? Panjenengane panjenengan. Yugane jenengan lanang apa wedok? Jaler. Wah wingko iso dadi Gus wingko. Pandongane panjenengan Gus. Amin. Amin. Nggih Bu, niki enten saking PT BKN Benih Kelut Nusantara CV Sri Rejeki kalih Buah Kencana. Sedekah damel niku lho grupe rombongan jenengan jamaah Nggih, Yasin Tahlil niku lho. Matur suwun Gus. Nggih, mengke dinggih kas. Nggih. Niki entuk rezeki 1 juta. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Nggih. Didongakne sedaya sing sedekah mugi-mugi rezekine lancar. Nggih, mugi-mugi ingkang sedekah mugi-mugi rezekine lancar, umuripun barokah. Pon nganu Yayasan Baitul Hikmah Al Huda didongakne santri murid-muride pripun dongane sing duwe hajat dalu niki lho. Yayasan Baitul Hikmah Al Huda. Yayasan Baitul Baitul Hikmah Al Huda, semoga murid-muridnya bertambah banyak dan mendapat ilmu yang barokah. Amin. Pun ngoten apa arep enek kata-kata apa ora? Boten. Mboten enten. Boten wonten sarunge to, Gus. Niki sing kula damel niki. Lah nggih. Jenengan cepot dhewe. Beh, suami kula pengine niku lho, Gus. No, nekmu cepetan no. Tapi wong-wong apa kuat ngoro nek ngono. Gowedi. Gowedi. Tenan. Tenan. Nek sapa ya? Badul. Cowilik ngono. Ora opone iki ngomongne apa? Gaman iki lho HP. Pun ngoten nggih. Nggih. Nggih sampun, Gus. Mugi-mugi istiqomah Bu jenengan nek Yasin Tahlil niku lho. Oh, nggih, amin. Terus kula nek bar saat nyandungakne sehat Bu, Nggih. uripe wirawiri ngeten. Mugi-mugi jenengan sehat selalu. Nggih. Tapi jenengan seneng rokok lho, Gus. Mboten. Mesti
Gusti wantu. Kula niku kan diomongi to Bu kalih dokter Gus rokoke disudo akhire kula sudo sitok-sitok. Lah nek kon nyuda bareng-bareng apa ya iso. Ngoten lho ceritane. Nggih, pangestune Bu nyandungakne sehat. Nggih, niki salam saking jamaah matur suwun nggih Gus. Nggih sami-sami. Nggih, sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saiki wali nggih. Oh, nggih. Sakniki wali murid iki lho sing abang putih iki lho. Sing ndi? Nek wali murid sing wis ra ndek bojo apa enek ya? Wong kabeh alhamdulillah ndek bojo, wis alhamdulillah. Sik wali murid, iki wali murid tok. Wali murid endi? Kayak mbae sing dada-dada kudung. Lah kira-kira. Sing enek mas-mase ning kudunge lho. Lah gemerlap wonge dada-dada sandinge balon pink sandinge balon pink lho. Mbah. Yang dada malih. Loh. Lah niku lho. Lah, ayo berdiri. Lah kuwi. Sing enek mas-mase ning kudung kuwi. Mau mencolok kok kene sulap. Wah, merah putih. Jan kaya gendera kabeh, umbul-umbul. Salam, Bu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking pundi? Saking Pancir, Pak. Pak. Pancir iki pundi? Saking Pancir, Gus. Oh, perbatasan nggih. Nggih, Namine sinten jenengan? Buparti. Buparti. Sing teng mriki putune napa anake? Putune Kelas pinten? kelas 1 MI napa RA? MI. MI. Nggih, Oh nggih, RA-ne riyen mboten teng mriki. sampun lulus Bu Mbak Jengi. Bu. Sampun lulus, Mangpak Gus, saiki Mbak Bu. Jengi. Alah kula Ngapunten. jenengan celuk kakung mawon lho kula. Mboten napa-napa. Buparti, Dalam sing pripun to? Kelas 1 napa putune pun lulus pripun? kelas 1 niki putune sing lulus niku nggih. Oh kalih sing teng mriki. Nggih. Riyen napa kok disekolahne teng mriki? Nggih, sekolahane maju, Gus. Maju pinten kilo? Agamane nggih kuat. Oke, sae. Nggih, putune jenengan enten pinten? Buparti. Kathah. Pinten? Sing SMK niku kalih. Sing setunggal kelas 1. Sing lulus niki kalih. Masya Allah. Putrane jenengan pinten lho, Bu? Putrane kula, Nggih. putrane nggih kathah. Pinten? 3. Oh, mboten kathah umum niku 3. Putune pun kathah. Garwane tak sehat to? Boten pun boten wonten. Mboten wonten pun dangu. Pun Pinten taun? pun dangu, Gus. Mboten simah malih jenengan. Napa? Mboten simah malih. Boten. Niki ngopeni putune niki, Gus. Wah, kok ya pinter menan anake jenengan nih. Sing ngetokne kono sing kon ngopeni mbae. Nggih. Karuwe dhewe. Jenengan hiburane napa teng griya, Mbah? Napa? Hiburane napa? Hiburane nggih, ngene ki ngrawat putune sekolah. Wah, jan kaya ngono ya Mbah Ibu iki. Mbah Putri. Umure pinten to jenengan? Kula to. Pun nanten. Mboten nika lho. Pun nanten 7 tahun, Gus. Heh? Pun nanten 7 tahun. Kula kinten nek 70. 15 apa pira. Wah, umure jenengan 70. Kula ya ngerti nek jenengan wis enek 9 tahun nggih ngertos. Wah, 70. Nggih. 70 tahun. 70 pinten? 3. 72. Niki enten pelawake napa, Gus? Wong nggih. Niki kan pun dangu kepengin
dipanggil Gus Idam. Oh jenengan niku pun dangu. Nggih, kat mon. Terakhir cetuk kula kapan? Pun duangu Gus wonten pundi-pundi kula. Wong ngetutne terus. Lah niki mumpung cetuk pengen matur napa? Pengen nyuwun dongane Gus Idam. Nggih kula dongakne njenengan sehat panjang umur, rezekine lancar. Anak putu nggih mugi-mugi dados tiyang sedaya. Amin. Nggih. Bu Parti, Dalem. jenengan selawatan napa sing saged? Selawat napa? Sholawat. Munjiat. Apa iki Mas? Selawat napa Bu Parti? Shollallahu Ala Muhammad. Ngoten sing saged. Oh enak ya. Niku selawat napa jenenge niku? Shollallahu alaihi. Niku selawat napa namine? Selawat napa? Sholawat napa niku? Nggih duka. Selawat Jibril. Nek Pancasila apa Bu Parti? Rada supe Gus. Cobi. Nggih, Pancasila. Pun sepuh. Cobi pun tok kula rencang. Nggih, cobi. Mumpung cetuk kula no. Nggih. Pancasila. Supe Gus mengke diguyu. Mboten, niki macak ra krungu wong-wong niki mengke. Pun to, Pancasila cobi. Niku lho diomongi anake ayo tak warai Ibu ngono. Nggih. Napa Bu Parti? Mengke lek supe dos pundi? Alah kersane supe cobi dijajal teko nomor pinten. Sak mampune cobi. Wong pancen sepuh kok. Pancasila satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. Saged leres. Dua. Manusiaan yang adil dan beradab. Leres. Tiga. Persatuan Indonesia. Jos jis. Empat. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Perwakilan 5. Perwakilan lima. Jos. Keadilan. Adil. Sosial. Napa? Bagi seluruh rakyat Indonesia. Didikte. Nggih. Tasik grakul Gus. Pun mboten napa-napa kula nggih supe sami mawon. Niki angsal rejeki saking Pak Supardi. Belione nyuwun donga nyandungakne nggih. Pun alhamdulillah luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, pun. Ngapunten lho Bu Parti. Nggih. Niku enten sangu niku wau duka nek 500 munjul kok. Damel napa niku nggih artone? Damel napa? Damel. Iya. Damel belanja, Gus. Oh nggih. Pun nggih. Nggih. Nggih, salam didongakne niki Yayasan Baitul Hikmah niki lho sekolahane putune jenengan iki dongane napa Baitul Hikmah. Kula dongakne Baitul Hikmah maju terus murid nyelot tambah kathah. Amin. Nyelot barokah, Amin. Nyelot, nyelot bertambah. nyelot bertambah. Nyelot napa malih? Nyelot barokah. Barokah nyelot. Nggih, pun pokoke nyelot sukses, nyelot terus Pak Haji. Tenang mawon. Nggih pun ngoten mawon Bu Parti. Gus Idam kula dongane sehat selalu. Amin. Panjang umur. Nyelot. Pun nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipasne irung ngene iki. Beh, bau drek no kacane. Nyelot. Mugi-mugi nyelot, mugi-mugi nyelot ngono. Ae dianjen yo ngancar nyelot. Ngancar wis ngono kuwi ngancar. Nek sing ning ereng-ereng kae, wong endi ae. Nek lanang-lanang rasir.
sing iso gawe kata-kata untuk Baitul Hikmah siapa ini yang bisa buat kata-kata untuk Baitul Hikmah? Kata-kata ada yang bisa untuk Baitul Hikmah atau kata-kata untuk kesuksesan yayasan ini loh. Ada. Endi wonge? Iki sing nom iki apa sing kae lampu kae? Apa mbori kae sanding FOH kae tapi weji nek mlaku rono ji. Kae nek dada-dada kae. Lambireng, ngadeg coba. Lho nggih. Lho iya kudung coklat, ngadeg. Lho kuwi tolah-toleh wonge tolah-toleh mang. Yo ngadeg lha kuwi lho. Iya lho kok linggone. Lah. Lah kuwi heeh rada lemu. Lah. Lho kok linggone. Ngadeg. Lah, pus. Lho, aja linggo. Lho kok mentul-mentul. Lho. Ngadeg malih, nek engkeki mik angel nggo Mas Fauji. Lah. Kok iso mentul-mentul layak iki panggunge horeg iki, Mang. Ber. Lah kuwi lho linggone. Lho. Pun teng mriku mawon mike dilungne ya. Oke. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Rizka. Tasik 6 to niki. Nggih. Umur pinten? 17. Oh 17. Daleme pundi? Sidoarjo. Sidoarjo ki Blitar. Nggih. Pasar Patok. Kidyule. Kalih sinten Mbak Rizka? Kalih rencange. Tiang pinten? 3. Jenengan berarti tasik sekolah? Nggih. 17 sih SMA ya? Nggih. Sekolahnya teng pundi? Teng SMK Kartanegara Wates. Oh Kartanegara Wates ya cedek mriki nggih. Nggih. Mbak Siska napa Rizka? Rizka. Tak kira iki mang sapa ngono. Rizka. Nggih. Terus mantun niku arep kuliah apa kerja? Kerja, Gus. Teng pundi? Nggih, tasik. Tasik milih-milih, Gus. Kaya milih bojo ae. Rizka memang sering rutinan kalih kula. Nggih. Teng pondok barang? Nggih. Apa ngono sing didemeni nek cah nom-nom ngene iki? Nggih, Guse kalih hadroe. Nek hadroh sing kok fans sapa Riz? Rizka? Mas Fikri kalih Mas Bado. Iya, Fikri. Kenapa kok ngefans sama Fikri coba? Ingin tahu aku. Fikri apa sing di-fans cacah ki apa ngono iki? Riz? Ya rasah noleh kancamu, jarno kancamu. Engko sing noleh dhuwit awakmu. Mas Fikri wonge piye? Nutuk. Nek nutuk. Ora Fikri nek nutuk piye? Nutuk. Candu, Go. Candu. Terus tak kepiarne iki degan iki. Nek nutuk candu gek piye lho candune iki Fikri iki lho. Baik. Terus nek badal sing kok fan apane? Suarane, Gus. Nyapa suarane? Api kalih sadu. Sadu. Meleleh. Luntur. Badal. Suarane sadu. Wis tapi ya wong irna-irna ya. Fikri nek nutuk candu. Mentera ditutuk Fikri ya aku. Fik aku mulai tutukan Fik. Nek nutuk candu pe aku malih budrek aku ya. Rizka, mangkan aku takok, sapa iki sing iso kata-kata sampean ngacung. Apa pesen-pesene apa kata-kata untuk Baitul Hikmah apa kata-katanya? Apa gekno pantun apa puisi apa-apa ngono lho. Apa ya kuwi mang? Mas Fikri nek nutuk candu. Apa ndang yo gekno Riz. Selak kuru lho awakmu engko ngadeg terus.
Ayo Doris. Dang. Riyen go. Heeh. Fikri. Oh ngono ya. Danu wis rabi. Akhirnya Fikri, Badol. Dilungkas enek artisin neh iki Hadro. Enek sing nutuke candu jenenge To. Mbah kuwi nek nutuk Cowandu kuwi. Heeh. Ayo Riz, wis. Ndang selak diseneni mak-mak ae lho. Selak isu. Wis. Halo Fik. Piye? Mugi-mugi Baitul Hikmah Al-Huda semakin maju, muridnya tambah banyak, dan semoga muridnya sukses semua, ilmunya bertambah. Amin. Lah mek kok dongakne ngono kuwi. Nek kata-katane Nggih Fikri apa? Riz. Kata-katane Nggih Fikri apa? Kata-kata Nggih Fikri. Apa? Hei. Mugi-mugi Mas Fikri sehat selalu. Iya. Ih. Fikri. Badol. Kata-katane Nggih Badol apa? Kata-kata ngono lho ra enek ya. Riz. Mah tak kurokne lho engko. Ikan hiu makan tomat. Mas Badol tak kremus. Piye? Riz. Ikan hiu makan tomat. Loh. Kok wes budrek Riz kakek. Nganu sangoni kata-katanya kurang penak 500.000 Nggih. Gus, matur suwun. Nggih. Seturu sik Riz, engko nek wae mulih gen digugah. Wis budrek aku. Alhamdulillah, Masya Allah. Tapi ya seru kok ya. Wonge rena-rena, ae selak wengi nggo. Selawatan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kei contoh ikan hiu makan tomat arep diterokne. Ikan hiu makan tomat. Aku cinta Badol sampai sekarat. Ih gidil. Badol suarane sahdu. Terus tutukane Fikri mang apa? Candu kuwi tutukan candu kuwi piye kuwi? Nek nutuk piye lho Fikri kuwi? Karo ngowah. Wis bar. Selawatan. Yo ngrungokne kuwi, Jar susu dingin piye wis ngombe? Heeh, kowe ora ngombe. Wah bengi iki ya sirene ngombe. Ndonga bareng-bareng tafaulan kalih Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki ngombe susu. Ngombe susu tafaulan. Malih watuk ngene iki nyapoi. Tafaulan kaya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki dadi ngombe susu putih menika kersane setahun menika ae dhewe niku uripe resik, bersih, ngibadah tambah istiqomah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sadurunge ngombe didongani bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah. Wo sangu susu kabeh to ya. Etawa. Kulo ya sangu iki ya susune badal iki. Candu iki, susu sing tak ombe bikin candu. Candu iki. Gen dilek-lek ngono candu. Budrak aku ya. Margane tabuhane ya candu lho. Candu, sahdu, lencong. Enek-enek gregeten tau. Yo selawatan yo, Dol, pimpinan jajal. Piye to suaramu sing sahdu kuwi? Heeh, bareng-bareng maca selawat nariyah nggih. Selawat nariyah asghil kados sing diwaos Bu Marwi niku wau. Mantun niku maos selawat sapu jagat. Donga sapu jagat. Nggih, sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan Benar Rabbana wa fil monggo sareng-sareng nyuwun
ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala, istighfar, istighfar. Mantun niku burdah saderengipun ilah-ilah sareng-sareng digeduni dosa-dosane. Mantun niku mungkin donga insyaallah dongane panjenengan mustajabah.